semangka tetap bergoyang bolong meskipun hujan deras tapi tak menyulitkan warga semangka tetap bergoyang. Yep, Cak Pur, itun salam dumateng Mas Omek karo Pak Pina CS Lab TikTok. beneran ora sida tak sembelih dadi
gedhe Udarasa kalawan anteping ati nggih kula terpanjenengan kadang kanca saudagar sapi sedayanipun nggih kangge saudagar sapi yes, semisal malih Udarasa atebati kebenaran kanca-kanca saudagar sapi. Yes, dayanipun nggih saking Mas Puguh. Semisal malih Mas Puguh atur salam dhumateng kanca-kanca bakul sapi Jawa Timur khususipun wonten Gedung Adem Bojonegoro. Mas. Oke. Oke berkata Mas Omek. Adem-adem kangen hati Mas Omek. Ini gak nyangka dek ini kok perkara aku gelem ya wis ben to meneh-meneh cer maneh sing penting Mas nggih mergi niki Pak Polo kalian bapak-bapak panitia dados boten wonten tariah napa-napa tapi niki wau napa panjake dereng angsal napa-napa monggo panjake disawer sik gampang menesuk oke mangke gampil engko didobeli Pak Polo dire nggih monggo lanjut wis beres pokoke menesuk gampang ini tenan wae adem-adem jan enak wis kebangetan kowe ni Mas ra bisa jaga janjimu nek wingi sepurane yo Kang Mas sakjurun sestrawungan nyatane isih kegodhong liyane wis ya wis tak sangkene ora iki aku sing ngrasake senajan siramu ora tresna nyatane piye kangenku
nganti kapan nang tansah tak enteni aku wis kepecot tresna yen nang sirahmu singkatan ana mata yen pengira bisa terus bayanganmu wis klebu pikiranku kok kaya ngene rasane mau tansah kangen pengen weruh dhewe apa bisa bisa aku nyedek selirane duh wong ayu kang dadi pemujanku tolong ana rasa kangene atiku kanggo asam manis sing tak tunggu kangen iki bisa mari bisa piye yen sliramu kangen terus wis gelem nambani tak tambani ya dek ngomong tak sowan rino lan wengi topan dadi ya tambah kangene ati iki menunggu terang aja ngono to akang ngono to nunggu terang sayang
gandrung gak peduli mledote gunung yen wong lagi nafsir gak peduli donyane perang nuklir najan pengen caket direwangi ngempet-ngempet jarene wis jodoh apa-apa duwite wong loro yen wong lagi nyenengi gak peduli lagi impensi yen wong lagi kepikiran gak peduli donyane kiamat najan gak duwe duit direwangi ngutang kredit jarene wis jodoh nyang wae mesti wong loro irung bangir WS sapa dek ireng bangit jodoh yeku lambe tipis WS sapa dek lambe gandol iku lambeku janggut nyatis WS sapa dek sing nyatis uga janggutku bangkeane WS sapa dek bangkeane jodoh iki piye WS sapa dek sing piye piye jodoh iki piye WS sapa dek sing piye yo piye iki piye WS sapa dek pola bali kok takon wae iki piye WS sapa dek tak kandhani nyedowemu jos Ci, gedeng latar kulantipun kadang warga semangka sugeng midhangetke. Mas Minut Amiuddin mirengke marga laras saat jene cukup Surya 2, 3, 4 Pak Mita Gedung Lele juga midhangetke Pak Mita Pak Mita ya ye Pak Mita Bu Mita penggemar marga laras wonten Gedung Lele sugih dalu Pak Mita. sliramu jejer dheweke
nyanding wani taliya wis milya tresno aku apa dheweke wis milya dadi bojoku apa bojone bola beli menggawe gelane rasa tresno sliramu ra bisa njaga wis milya tresno aku apa dheweke wis milya dadi bojoku apa bojone bola beli menggawe gelane rasa tresno sliramu rapi sanjaga hilas tulil pirdas dasihala walal ahwa halanari ahli suwarga hananging kula boten kiyat wonten neraka mugi pangeran kersa paring pangapura sekadae dosa kula ingkang ala awit pangeran ingkang saged maring pangapura sekadae dosa kula wonten donya Jih, kita kalau Pak Kris Dayati Balong Rejo Sukarame ya. So Bu Kris Dayati juga punya kalian nuwun. aja tumeh yen lagi apa kang
durung kanyatan alam donya owah kingsir sak bareng anane marang kang ditresnani kingsir akilir dumati ayo kanca sing prayitna marang samubarang senajan katon prasaja ning yektine iku durung karuan mreh becike kudu ditliti jabalan jerone mong pamriye ora niru kabeh tumindake aja tume yen lakina daka bejan ngailingono uripe iku durung kanyatan dalam donya wakil ser sabar anane marang wong ditresnane odo ning teteken nariku mandeg ayo kanca sok prayitna marang sanubarang katon prasaja ing yektine iku durung karuan merepot cilik untuk titik japa jarone kang piye kudu sabar marang
kanan kiri ya. Dua ayu nane kang dadi pepujanku tolong ana Ayo Mas tak rasa dangene atiku nganggo manis asem setak tunggu Mas Ome kangen iki jadi bisa mari tobat mari tenan piye yen siramu yo ya ah wis gelap nambah tobat tak suwani nolak bengi dadi yo tambah kangene ati iki tenan kok umpama aku ra wedi dosa lara tak bales lara kaya tatuse tak tampa nanging aku ra mata umpama aku gak duwe rasa aku lilo sampeyan nyantik wong liya nanging atiku wis kadung lara kowe milih tresno liya apa ora eling nalika semono susah seneng kabeh bareng dilakoni eling kok yo sampeyan eling kok yo peyan eling janji cinta murah ono liyane nyatane saiki kowe ninggalake aku duh Gusti kuat no atiku duh Gusti kuat no atiku lin lintang asmara sapa nyono bapa oke monggo yo Pak Pina salame kanggo Bu Bayan Gampeng Bu Bayan Gampeng salam saking Ibu Epina Kendung sing mudengat Pak Mia bolo-bolo jomblo sebut ya ayo mas oh Pak Sukri bolo-bolo jomblo Bu Emia ditunggu ya ada Bu Emia jomblo oke warga jomblo yo salam ke Bapak Yadi Gedung Bulut dan budal Rene toa wis ready Pak Edi Gedung Bulus yo ayo mas Santi Banjar Gondang
lupa Indah Suki kawasan unduh amat mendengarkan New Margolaras. Cerut cerut yo suka bergoyang dulur New Margolaras tenane oh tenang cerut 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 ayo mas sek kaprah ingkang nyritakake ujare sendang kampit pancurane oh ya iyo dadi kembang lambe nyatane keh padha takon asmane kisah dalang sapa nyono diapit cecer kabeh waranggono oh ya iyo jar sekal ambar sari meseme suarane kang dudut ati Cipati jarang sunmo kelakon ngundang dalang sapa nyono Mahagyati riping putra rayo atuk saka Suralaya rayo wulan andang bronto asmara mriki dalang sapa nyono oh ya iyo siapa toro rantri moe ring manising ati setiaku bisa adu weni Pak rangsang yang sulami Rasa kangen kan limpul
segara rasaku rak bakal serana Pak Roto Sumengkong ya. Oke beteka terlupa Cak Suraji Bapak Nadia singkate duwe gawe tanggal 24 bulan 6 ya menika selak nggih Siti woro-woro lewat undangan acara lisan ya. Pon kata lupa tanggal 24 bulan 6 monggo sampai tumblek-blek Cak Suraji Pak Nadia Sumengkong. Ya Taji manis senyumanmu
kula terus mata kadang warga sumangga sedayapun sebenarnya tangan. Oke, berkata lebat kata lebat pun baca. Anda mula baca. Kaki Mas Omek Kementerian Malaysia atau salam kepada Mama Arya untuk dalam hidup padat sekian minjakan kayak nyuwun. Sisane tak priyaga nang ngisor wit gedang. Beteng abang mari dieker-ker panjak gong ngisor wit gedang. Kok yo ngono to ya sampeyan niku? Bapak Mentolo yo. Nggih putraku. Iya. Siandi lumut. Oh, sakno biyungku aku. Kemeruna. Iya. Ana putri Allah. Gaunggai. Atobat. Tak takoni. Yo. Peting kuning iku arane. Yes, dilamar terus. Wis Allah biyong uga rada gedhe. Yo piye Sugih kepingin kula putra sampun purun. Yo piye ngambune gak enak kula badhe mudhun najan Allah peting kuning garwa kula senajan Allah peting kuning jodoh kula. Nali
Paling yo nek kelalen yo yo. Wiwit biyen nganti bawang bagus sing tak mikir dina minggu sing tak tunggu. Alasane mangkolake sapa wong sing ora geloti wis kandung dandan selirane kok malah dijak gremo motis kejamak jan-jane kene aku nang semengko Dik wis kadung mantel aku kok ya sajak nguci make bapak gak ngono atiku Pak Sihar Kedung Lele ya. Sugdalu Pak Sihar Kedung Lele segenge jabang Pak Pita Kedung Lele oke Pak nggih Mas Adi Kedung Lele Mas Minut Aminuddin kewonten Balong Panggang Gresik Jawa Timur Mas Tejo ayat desa kewonten London segen mirsani lewat live streaming Abah Suwati wonten Kalimantan Tengah ya Abah Suwati Kalimantan Tengah salam dumateng warga Cermai Gedung Adem saya nuwun sang
gedang suwiwi kadar anjerin krimise rimis rimis aku balas ketrenya yen kebenaran orang situ bisa ambeleh dadi mamba gembrang sang bangsa si pedang datang kotak dalan kono pikat tanpa nyelih ngocak jutsuk nyacak gendang swiwi geder aja didil grimise rimis rimis aku malas aku trenya yen ngono kebenaran ora asida tak sembelih dadi
kabarmu piye Mas Mas yo entuk pangestune yor kapriye monmu marsuti budaya nana usah kuatir yen kopi mas titake yen makono aku muji syukur prayogane mas piye piye ayo do tumangkangku mergut lan manunggal ayo aku setuju goni ningali anak kejomo ada silie sedih cilet yen penak terus tak silih mong sak minggu wae yen ra penak tak balekke bojomu tak silih yen gak penak tak balekke tak gawene mangsa minggu wae yen penak tak gawe salawase bojomu tak silih yen penak tak teruske tak jajale sak minggu wae gak penak tak gletokke bojomu tak silih tak jajale sak minggu wae tak gawene mong sak minggu wae yen ra penak tak balekke wis gawe aku umpama tapi Cih, gendeng kulatur panjenengan Bapak Ibu Tia yang wonten dalem semengko nggih. Sepisan malih Bapak Ibu Tia ingkang wonten semengko kitunan saking dherekipun ingkang wonten Malaysia nggih. Mas Suci Omek. Ingkang wonten Malaysia. Pak Tia, Bu Tia. Semengko salam saking Mas Suci Omek ingkang wonten Malaysia. Ibu Enia, Pak Nia besok itu ya, sabar. Omek ngedep temu Pak kowe.
kemandang mengkeluk laras rontok rambak loku lalaku para iyangan oh nopan sunan abang rongan gandeng gede kita gandeng Jawa angklung Sunda parai yangan
sore-sore kadang-kadang. Ye, Pak Waridi Begatul, kitun salam kangge Pak Samsu ingkang wonten dalu Semengko nggih. Pak Samsu Semengko, angsal salam saking panjenengan Pak Polo Begatul, panjenengan Bapak Waridi nuwun. Monggo Pak Samsu Semengko, panjenengan saking Pak Begatul. Pak Andika Secang, semongko seweger mari udan. Ya Pak Andika jos tenang Secang. Pak Kaur Mojopangi, sing dalu Pak Kaur Mojopangi. Pak Pri Juruk, Juruk Priben ya Pak Pri Juruk, mak mendengarkan nuwun. Paksa ngopat ditumbale praja, ora ngerti yen arep diapusi. Sida paksa dotaya yasimpi, ora asranta Sri Tanjung dipateni. Anak getih dandane kok wangi mratandake yen Sri Tanjung pancen suci. Ana banyu gandane kok wangi
apa bisa bisa aku ngejek seliramu Duang ayu kang dadi pepujaanku tolong ana rasa kangene atiku nganggo asam manis sing tak tunggu Mas Omek kangen iki bisa mari tobat piye Dik yen sliramu terus piye wis gelem nambani lah uyah kuntek ki apa tak ge nyuwuk yo tak semen ya rina lan wengi ketiya tambah kangen ati iki sore sore nang sorop bulane wengi sintru sing tak rasa lagi mangkat dalu ora koyo motolan atiku paribasan tinggo turu ora bisa marem tinggal meneh katon ning mata tinggal marem katon sajerone ati sore sore kasuk rembulane bengi sentro sing tak rasa lagi makan dalu ora kaya larane ati kula atiku yo lara ana paribasan tanggo turu ora bisa marem tinggo melek katone mata tinggo merem katon sajerone ati Gariso roe